sebabe kula nepati marang jeneng para kaki. Nyari kula mangertosi menawi Kakang Kulun Bathara Rama Wijaya sampun manitis wonten tangganipun Prabu Kresna. Kakang Mbok Dewi Sinta giraten. Manjing nanggani lara ireng. Yen jeneng suwe sing kepengin maradi kuwi kudu manjang marang panengah Pandhawa ya kuwi sing mati. Ya ora ning Jalaka kuwi satria dengan dening bumi bagus pernane. Kula akeh sing nyenengi pokok kita ki wadah. Penekapan kelompok rendah pados panitisan sanesipun Raden Janaka. Lak-lak. Kene bae. Jeneng kita manites marang Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wong bae. Kita kudu benelah manitese ini madat kita mau manjing Ratu Mandura. Yen jatine wis ana manjing ning anggane Si Pernadi ngesaken dawuh. Ya wis ulun tampa kaki. Pangarsani manah kula ngedos Dewi Kedawan rembulan. Pancen wong kecondongan mah iki rasane kaya wong ketiban rembulan. Ulun ngaturaken panuwun Kakang Semar aku entuk gawe. Ayo nggih, Den. Wedok. Oh, iki mau bendaraku kecondongan mah wedok. Ya Kakang. Wahyu Purbajati wis mudhun ning iki mau kok ndelik ana sajroning wangse. Sajake lakune ora beres iki mau. Ben sing ngakon aku lan ngopo ae. Lah mudhune Wahyu karepe piye? Nek Kakang Semar Sang Rama Dewa Padene Gramani Dewi Sinta lan Lesmana Mandha Persati wis mapan ana ing Kasuwargan. Nek kepengen rasane ndokake uripe sak putuhe kaya jaman Ramayana biyen. Ning jamane wis karo mangsa kula tetepe kula lawan jaman Pahala iki mung kanthi manunggal titis Bathara Wisnu. Ya kuwi nek Drandrawati Prabu Kresna padha Si Pernadi Baladewa lan Kawira. Kakang Bathara ireng mugi pikantuk kumulun ya nggih. Kakang Semar mangsa Bandhawa. Lan mung Si Pernadi. Iki mangsa iki perkara ulun yen ya mung kali Si Baladewa. Dene iki ulun iki bakal apa Si Baladewa.
kowe ngagawuh kulon. Jeneng kita entuk gawe nggih Baladewa. Kula pun pikantuk pahyun ya. Mergo kang gawe pengarane ahli mau sukmane Bathara Lesmana dulure Bathara Rama. Penganten kulon iya ya nggih. Jeneng kita jeneng ente seneng dhisik mengko yen tak kandhani kowe mengko gelo. Kados pundi? Binalah palitisé dadi loro Bathara Lesmana kuwi mau kang separo manjing marang Pramadi panenging Pandhawa. Banjur kang separo niku dumadi saka wadate niku manjing ning angga kita. Jeneng kita antuk wadan nggih nganti. Menawi penganten kula mboten angsa gadah garwa. Lho, bojomu ya mung sira mati. Ora kok durung mulih kene nggone wong tuane iki ora. Ya mung sira mati tok, kowe kanggo ora oleh. Ngono lho karepe. Oh, penganten pukul ya. Ning ya kuwi. Yen wis kedunungan mah iwadat jeneng kita wis ora bisa rabi meneh. Mula kasih kengerangan para sepuh Prabu Salya mati Mandaraka. Yen to garwane niku ya mung siji, ya kuwi ibumu Dewi Pujawati. Ya Dewi Setyamati. Kowe mriko ya nggih ibu kula. Kanugrahan yai nadyan pamumah iwadat dadi saka sukmane Bathara Lesmana nanging gawe pukulun raja agawe bombonging rasa pun kakang ora bakal liya jaba ya mung Yai Dewi Lawati iki kula ki mengatur ora aku sampun ketitisan Bathara Rama Wijaya lah berkunjung iki mau arep kula dibedakan mudi turuning mahyaring pengestinipun Koko Prabu kula sadamel. Entuk wahyu apa? Kadriyos wahyu purba sejati peranganing wahyu ingkang dados saking sukmanipun Bathara Lesmana Murdaka sejatinipun manjing wonten ing kula Koko Prabu. Yen ngono kowe ngerti dununging bayimu sebodho. Boten mangertos Koko Prabu. Lan iku bocahipun Pramadi asaku kurang kepenak endi iki aku ngene wae nek pancen wis karo bayimu golek ana nganti sak ketemu wong itu tetep batine enteng. Wong ayu Bratajaya. Tak pondhong nyemot setep pondhanipun kakang tak gadhangake anake. Sampun balik nang Durwati.
ora bakal tak balik nek kowe durung metel karo aku. Maling aku culno maling piye? Tak lewat lemo kene mumpul terus aku maling kowe. Gerang-gerang sase tak impi-impi kowe dadi bojoku, dadi bro sak negore kalang gantungan. Manut tos pentepol dengan kudine iki wong ayu. Bratajaya maling aku culana maling para ucul nek durung dadi bojoku aduh maling aduh aku pesing maling oleh mangan duga-duga pas ketemu dhewe lho aku ora kuat ngambet kepesing wis mata-mata yang dagelan iki opo iki mesti bapak karo iso iki ora tenan wah maling aku culno maling aku koyo maling aku ora kuat nanti buka kabeh ini wah ngomongan mulung manggung ser sapa mulo dirasana nang ulo anjing Kudara iya boleh dihormati kajimu kalau yang bingai wah wong-wong mayang-mayang di boleh malah yang boleh ngono orang jadi boleh ngomong lho ini sapa kene ketek betul pangling Doro Wiyono Wiyono paranges iki juntek ora ngomong tang tidak aku ditolong butuh karena musyrik nama-nama dewe alam rangas kowe kenal bisa iku nek nyaron kali kula ganteng padha nyenengi wong wedok siji jenenge Lisa aja ngono to terus aja ngono sapa kula pernah omongan inggih kula badhe titip balungku saceklek daging wis nambah suwita inggih nek aku pengen cerita karo kowe kados pundi aku ngerti sapa sadene kowe iki sapa inggih
Aku pengen takon gampang bae, manukmu ning sing icul. Manuk sing ndi? Diling-diling sik. Diling sik, manuk setengahnya guru nang ndi? Diling sik, Kira-kira nang renteng kok ora ya. Iki baku, aku ya baku. Sing endi ya terus sampean dia manuk Oke, manuk jenengan cangkemmu. Itu. Kayak lewat oman. Manuk muncul, ning kowe ora ngerti. Pokok sing manuk kuwi kowe. Oh, itu dino kowe ora apa. Kok musuh anake. Nang musuh anake piye wo parang toto wis nang. Aku kapok lombok apa kapok lombok isine pira? Isine 3. Aduh Petro kowe aku coba bukti mulu puter elek no gak-gakan Petro iki yo aneh ngono kok didaglake Terus aja buat kuwi terus aja wati-wati ya Pak terus aja melirik buat kuwi terus lara terus suara kak syukur terus lara terus mati nih